Bila dina itu tetap diungake kau kan produksi sopala ini itu robi minggal bersama pengiran Allah dina janatun tai pro pertama janatun tai pro pertama nanti jadikan ini minta dia ingat ngisore perumahan janat apa sih ini anak halo pro bungawan kholidina ali podolan kabir dia tinggal janat di semakin itu milih pengawan itu lantik ini lalu si noswago dan satu noswago yolang kalau dijubrak orang gori apa perumahan pemerintah nanti badan ya nek noswago aman jadi nek kalau dunia badan dulu jadi bupati nek udah jadi bupati itu bisa kalau ini perumahan kajibat nah terus noswago betul namanya kena mata noswago itu kholidina lah suaraku gimana wajah jumlah 27 untuk hewan kan bersih jadi kaset kamen kan ipas komersi atau itu jalan waring walang itu minallah ikan usani Allah udah ya Allah basiru dikutakan bersani pilih ibadi kelak biro-biro kaulah dawane Muhammad iki para manungsa berarti nek kula jenengan iki termasuk manungsa melu dari golongan manungsa iki melu diketopi anane ayat dadi nek ayat diketopi ayat awal dhewe diketopi ayat iki dikandani ayat iki lan nek ra gatek ngomongin awak dikek golongan manungsa ini kalau manusia pasrahkan berakama itu ceritanya bukan bagus nanti bang bukan jadi kesenangan di dunia ini mau kalau cerita nanti kalau mau akhirnya jadi petinggi itu orang kan kayu apa gitu atau kemewahan ini paling banyak petinggi ini kan tuh coba wewe camat wewe bupati ini kan untuk enak tapi enak tinggi nek bupati ora koyo enake wong sing nek gune suara gumone dene Gusti Allah dawuh kali Kanjeng Nabi kan gawi itu sami cerita tentang keindahan wong sing iso gayu suaraku ora iso gayu ora tumrape padha ora padha tumrape wong sing iso gayu kamu tendo dunia dadi petinggi dadi bupati lengser bupati lengser ya baik asa bahkan orang sing lebih parah sendiri dari pejabat negara mau sampai mana yang ngerti sampai mana yang ngerti aslinya orang blok ini kami banget gak ngerti soalnya sih sampai dulu kan kesi moga mulai di Kanjeng Nabi pun perai dari Allah pun jauh itu apa orang pengen ceritanya apa yang bagus kaki apa kan jadi kesenangan dunia ini wong kan kudu Allah itu besok yang kesannya perkiraannya tegesi orang yang akhirat bakal mulai gantian iso lebu suara pripun tak pripun syaratnya kudu takwa. Jadi ingin suatu itu takwa. Tanpa ketakwaan tidak bisa. Sing dibicara ini tentang keilmuan, tentang pengertian, dan itu tentang ilmu daya pengiran itu lain lagi. Jadi, tentang ilmu daya pengiran itu lain lagi. Soalnya nanti kopong itu akhirnya, nah hidupnya saya nanti tapi kalau akhirnya mati khusus khotimah. Kabeh bisa ngaku dari Gusti Allah Gusti Allah ngersake swarga iso wae wong Gusti Allah iku tapi mau kuasane Gusti Allah tetep ora mengingkari kalau nyatane kenyataane wong urip saena piye meneh soalnya kecuali
juga duwe dan Gusti Allah itu duwe sing jenenge kebiasaan utawa sunah ilahi. Jadi wong kang padha Gusti Allah itu duwe ana ing sare pengerane tegese oleh ngadep bakal oleh ganjaran bisa mlebu swarga. Pertamanan sing asli nyenengke. Ini sore perumahan kuno bengawane kang macem-macem. Jangan bayang nalika iwak muncul kok tambah sudah dimuani suara ora tau. Ora karo lagi ro iwak nek wong Indonesia. Apa meneh iso ibu nek swarga niku iwak macem-macem bengawane sini. Sehingga saya bayang kakaknya sampai bayang dulu wasing tetap betul ini soalnya dikabarkan keindahan swarga utawa apa kalau gandengannya kalau swarga itu malah ainun ro'at malah udunul sangat perkara sih main pripat kalau lah kuping juga tahu rumahnya jadi bahasa menungso umi budaya kuahin ya karuan pripatnya balak-balak sehingga kulitnya wae kulitnya saking bersih iku kena bumi iku juga kakon iku edai soalnya iku ije ma udunul sampai pada udunnya malah udunul sampai le ide pertama yura kaya taman-taman sing ngono iku dasare taman-taman nggih sakniki mah disukan ono taman nggih kabupaten Pati rata-rata desa duwe taman aja no sapet wes iki terus yo nyombo duwe tapi tetep duwe ngono rampane kok nggur iki dinggo dana aspirasine dinggo bangun pertamanan nek ini di contoh apanya jadi kalau dua orang kok nyatanya kok tiba bangun tapi ya jangan kira-kira umpamanya dari 100.000 seket pun juga ada dimana buntal ada sentuh banget ya untuk kejaran jadi orang yang ini rupa banyu orang yang ini rupa puan nanti puan itu susu banyu susu jadi yo sama kayak ini yo sama nanti cerita yang digoni warnanya digoni waktu cerita gini memang dunia kok umpamanya ono banyu susu mili iwak anak aku uripnya kita swarga ini selain mau jadi perkara sing ora bakal kejadian donya ternyata bisa kejadian jadi ana kang rukung madu nggih madu ana kang rukung sing ora menduni jan anake jan nggih mengingat kenangan masa lalu mereka oleh donya bakal swarga ya Allah Gusti jeble ini mau bodoh yang mau enak jadi akhirnya bukan oli jadi kan oli ini kan uripi kan sini apa nyaga bagi setan kan gak tahu mau itu lo rasanya lu enak wah lah biru rasa nawek hujan mau sekarang boleh sekarang oli ada yang rasa nawek itu gak semalah gitu jadi mana ojo ini aku maju nyicil seneng itu ribut ya nyicil seneng diantara rumah yang biara harus biara ya harus ngomong-ngomong jadi nyicil ngomong kayak peduli di Allah dunia itu bakal lagi selama-selawase ing dalam swarga orang bakal metulan orang bakal mati ini gue nani wong sing wis manjing dari swarga mulane yang Quran itu diturunke dadi Gusti Allah dateng kanjeng Nabi nggih nek pas bahas ngeten iki nggih sing dibahas tentang keenakan soalnya tugasnya
Rasul mursalina illa ubas. Dan ini pas berbunga dengan jangan berbunga di sesuatu nek nawa kepengin. Ye nek nawa kepengin kuwi tiba masane. Ya tiba waktune jatah neraka. Ye iku berarti pasmu mbasine wae. Wong-wong iku padha diparingi bojo kang ayu. Nggih. Wayu-wayu sing bersih saka perkara sing diberi. Kaya nggih, ora het, ora umbelen, ora isih, ra nguyu ra yo liyane. Mane sampeyan gak saged nalika roh nggih. Wong ayu-ayu nek gone dunia maya sampeyan wis geter nggih. Soale ku ayu-ayu poe sampeyan gayu wae metu gayu sesuatu sing dijanjike dening Gusti Allah gitu. Rupane wong wedok sing ayu temen-temen ayu boleh kan gitu. Toh kenyataan mereka itu ngejek ngisi yuhet gitu. Bahkan mungkin nyuwi karo ngisinya itu lebih luwih diberi mbak sing omahne sampeyan wae sing gitu. Soalnya segala sesuatu ini baik dimulai, berarti begini sampai rumah aja untuk ya, makanya kalau begini itu motorin duit gue, mana kalau begini gue kalau itu dia wah, bisa nyanyi kayak begini, ini kenangan ini roto pikir-pikir aja ya, ngerti Allah Ta'ala itu bersama kaulah kan podo nyoba wae saking syirik lan maksiat. Kaulah kan dimarah Allah lan kaulah kan ora dimarahi Gusti Allah. Nggih. Diceritakan. Saking Abu Sa'id Al-Khudri. Ya sing dhewe ku kuat wonten korong iki. Ngaji barang-barang jenenge Pak Bicara itu. Ra teko itu mulane. Akhirnya masuk air ini hijau ngaji nih akhirnya ceku tinggi aku patimu lagi dandan diceritakan saking sahabat Abu Sa'id Al-Khudri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam temenan Allah Ta'ala kudaku malah penduduk swarga hilang swarga ini anu swarga ngatur labbaik ya Rabbana wa sa'daika nuwun Gusti pangeran kita ya Rabbana wa sa'daika kita sampun nampi kabudan saking panjenengan ya diperhatikan lagi artinya ini betul benar labbaik ya Rabbana wa sa'daika nggih Gusti kasih dia dalam Gusti pangeran kita sampun nampi kabudan saking panjenengan wal khalqu kulluhu biyadika sedaya ingkang nyenengi berkah wonten ing kekuasaan jenengan niku pamuji ahli swarga nalika ditibani dening Gusti Allah. Nuli Allah Ta'ala apa sira kabeh wis padha rido, wis padha seneng ahli swarga ngatur kados pundi Gusti kita mboten rido punika sedaya panjenengan sampun paling macam-macam paling boten panjenengan paringaken dhateng sak kita niku nalika ahli swarga ditakoni dening Gusti Allah piye wis kuat kepenaan iki kadang gampangnya tembung nganggo Allah hadis iki apa kanjeng Nabi hadis iki boten kados kula wow nggih nuwun gampang tembung nuwun ana apa sira ora kepengin ingsun paringi perkara kang wis untung
ketimbang opo kang sio klimu. Nalika wong diduwi diwene panggonan dibani batur turu sing entekno panganan sing enak-enak iku mbon bunga tapi